Satu lagu memenuhi request kembali ya. Yeah. Batavia Music. Songodon parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ono nyatane dadi lawan politik orde baru palsu. Ayo Mbak, joget lagi Mbak. Nang jan-jan satu metro. Nang ngendi kucing ngendi. Asu. Asu. LSM opo partai. Ormas opo wong RT. Sing penting duit Batavia Music. Batavia Music.